Namo Buddhaya. Dewan juri ingkang kawula hormati, kawula saking Manggala Laras Kudus badhe ngaturaken gendhing wajib ladrang Buddha Nusati lan gendhing pilihan lancaran 45 ingkang karipta dening IR Soekarno lan kinarta sabda sugeng midhangetaken. Iti piso bhagawa arahat sama sambuddho wicacarana sampano sukato lokawido anutaro purisa dhamma sarati sata dewa manusana buddho bhagawa tinulis piulang mulya kang sinerat sajroning kitab suci ngugemi dhamma sang guru sang guru Buddha Gautama angayomi mring kawula kang satu tresno asembeng sasoma nyoto piwulang kang suci.
Merdeka Indonesiaku, Indonesia bumi pertiwi. Wis 77 taun suwene Indonesia merdeka. Wis 77 taun uga Indonesia bebas saka jajahe manca. Kita generasi kaneman ojo nyiak-nyiake perjuangan para pahlawan kang ora ngerti esok lan awan, berjuang kanggo kemerdekaan. Indonesia negeri kang tak tresnani, bakal tak hargai lan tak hormati, supaya ayam tentram negeri iki. Tumandang bareng maju nunggal tekad rahayu. Merdeka, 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 bumi kelahiranku. Merdeka, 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 wis tetap merdeka. Iku lambang sejatine negara kita wis merdeka kang ade dasar